beksone apa? Mitra kakak. Pura sagem lenggah semoga kita hamitaken umilipun langgam Blitar Banyuwangi minakan pundhut panjenenganipun Mas Bik Gleo. Monggo Pak De. Sumirat kuning suminer sornya wanci sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budheku karo kowe menyang Banyuwangi Gemet-gemet pajalan harapan baru mlaku alon-alon. Mas Denny, halo teman-teman YouTuber. Kuranging mesin yen buat aku hak lali. Lali toh. Ing pundakmu aku sender atis titis rasaning tias ing sadelan-delan kowe mengelus-elus rambutku melu lali aku Raden kumiter ana kosake mawon kula kowe angete rasa tresnamu kaya alaka ngerti atiku aku kowe lak ya delok wong akeh kok ya lali apa mergo aku wis tuwek ngene ya ya apa-apa pancen ya tuwek Mbah. Monggo Pak Jaya menawi ngersane beksa. Oh, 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 oh. Sumiratku ning suminar Suryawanti sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budhalku karo kowe menyang Banyuwangi pundakmu aku senden ate pite rasanen tiang ing sadalan-dalan kowe mung alus-alus rambutku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa kok raras pipi